Kadipaten Sengkopuro. Lah sinten to ingkang kadi Gunung Waja? Tuhu punika kang menang sinebat Sangkangsa Dewa. Putra Nata Mandura kang kaladuk ambek. Sumungah sesungaran eling-eling taksih trahing Nalendra Yaksa Guwa Barong. Mila Raden Mokal watak tegel wantala sak pepadhanging jalma. Mangkono kadhep ingkang paman Dedya Suratri Mantra miwah Patih Jayaprakosa mangkono sugal wijiling sabda. Yaksa Kura rupa risedeng Nalendra. Sedeng Nalendra yaksa lelaku wong almawaling kang gambira marang-arangah ngise siung metu Prabawa. Paman Suratri Mantra kula non wonten dawuh nger tempuing damel adu jago manungsa antawisipun Srawung Sengkopuro tanding Jago Mandura boten dangu malih paman. Inggih nger ampun samar sepinten banggane tiyang Mandura mlayu pendak esuk susu dele ampun lali. Inggih nger malah boten susu dele kula campur susu kambing. Bagus akal sampean paman. Patih Jayaprakosa kula non wonten dawuh dina iki kowe mlaku menyang desa Widara Kandhang rangketen sagopo sananae yen maneh yen ketemu bocah bule lan ireng semani wis ora usah ditakoni cekol-cek pateni. Sendika ngestakaken tau Gusti menawi kepanggih bocah wedok ireng manis nggih dipun pateni. Aja kuwi diopeni wae. Sendika ngestakaken dawuh sigra kang pala tumingal rang campur samya metali wong lir kadet wileten padha bae wangkung mancan witi
gunung Kadalompen. Sedaya gaman Sengkopuro kanggere pagering kalangan. Dipun tutupi bendera rontek. Lho, wonten payo-payo ampia rawuh. Inggih nggih. Kaplesan sato lumah yumangungsi kakyat kagodo kang jaga bumi. Wadayaksa kabeh wae lonok non wonten dawuh Gusti Patih lonok non wonten dawuh Gusti Patih. Kuwi kabeh kadawan lumaku menyang desa Widara Kandang. Rangketen sing aran Demang Sagopo. Ora pun kula sing ajeng lontok sing baku yen weruh bocah bule lanir cemani wis ora usah ditakon cekol-cek pateni. Sendika ngestaken dawuh Gusti Patih sendika nikmate sendika ngestaken dawuh Gusti Patih. Enjing bidal kumurung saking jroning praja kung ingkang pala puspa abrabusananira lir surya wedalira saking jualaniti arsa madangi jagat tuk ungup-ungup aning sak pucak-pucuking ukir. Wow to
paling wadya Sengkapura. Lamun Cinandra Sigra mangsa lumampah anut
sedulur mriki Nagasari. Nuwun. Wah. Kok rame menonton apa iki? Nonton dalang cilik ya. Sedulur mriki do panen boten? Boten? Boten to. Sami. Sedulur mriki kathah wereng napa boten? Kathah. Wah. Wereng niku boten saged dibrantas. Digolekke obat ning luar negeri boten saged. Ning kula angsal wangsit. Ning bar bubar panen mang syukuran mang nanggap dalang iki lho. Kajenge kaya ngene 2,5 yuta sak deboke. Ututulu. Wah, gayenge kaya ngene wah. Wah. Kula ngrokok itu boten. Wah, ngrokok. Wah, ngrokok. Ngrokok dhisik. Ngrokok dhisik. Sumet ini. Disumet dhisik. Kula dherien nggih. Pak doktere wonten mboten Pak doktere? Pak dokter Nyuman. Kula ajeng mayang wonten mriki disuntik mboten bayar kok. Udut dhisik. Wah. Mantap. Udute jong apa jarum super iki? Jarum super. Udut dulu. Dokok ning nggon wit kene ya iso metu kebule. Wah. Mantap. Ora didokok ning nggon wetok, dokok ning nggon kuping ngene ya iso. Ndi ra Bu? Dokok. Wah, gayeng ngene 2,5 juta. Ora didokok ning nggon rambut apa kuping ngene. Dokok ning rambut ngisor ya iso metu kebule. Lho ya. Udut dulu.
mendem ah. Mendem ah. Wong mendem laku tutulu. Mbak Sinden. Dalem. Mbak Sinden. Dalem. Kowe gelem cium ora? Aku mendem. Mendem duitku infak ning majelis masjid ning ngendi kuwi? Musala kono kae. Dan kono kae lho. Duite tak jaluk tak nggo tuku ciu. Aduh. Entai ciune piye iki? Mbak, kowe nggo wedhit ora, Mbak? Napa? Kowe nggo wedhit ora? Mboten. Wah. Ciune. Damel napa? Ciune entek tak nggo tuku ciu. Anu mawon uya mawon. Oh, disiu ya? Heeh. Ya. Wah, bludak. Dadi Asin. Mbak, aku njaluk anu nembang anu anak-anak sapi ngono kae lho, Mbak. Anak sapi. Semut ireng ngono kae lho, Mbak. Oh, semut ireng. Ayo. Ayo lho, Mbak. Ora wis. Opo. Mau apa beleni? Jembut ireng. Wong mendem sauni-unine. Wong mendem sauni-unine kok. Mbak, aku njaluk lagu goyang tombret. Goyang tombret ora di nganu. Goyang dombret. Muni pas ngene muni Gak latihan. Goyang dombret. Sing dawa no, latihan. Goyang dombret. Ngombe ciu sik. Si sambil ngombe ciu. Goyang tombret. Goyang dombret. Sing larase sing cepet goyang tombret. Oh. Iya. Angele ramlet ini cak cilik ngono ya. Ora ketok kuwi lho dalang kok mau sak jempol. Ora apa. Goyang dombret. Goyang dombret.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nduk, apa mak? Bengi kowe gladen nglimbuk ana ing palataran Kecamatan Nagosari. Mangayu Bagya tanggap warsa Kabupaten Boyolali sing kaping 124. Ya mak. Semoga Boyolali tetap aman, tertib dan terkendali. Semakin jaya-jaya selamanya. Tepuk tangan kagem kota Boyolali yang tersenyum. Ugi martun nuwun kagem bapak-bapak panitia, Bapak Camat Untung Raharjo, Bapak Dwi Lurah Keongan, ugi bapak-bapak ingkang rawuh ing dalu punika. Nduk, apa mak? Awake dhewe kudu bersyukur bisa mayang ning Kecamatan Nagosari. Yo mak, iki berkah sapa to mak? Iki berkah genap Bapak Lurah Dwi Keongan. Yo mak. Nduk, aku mau wis krungu greneng-greneng sangka Bapak Lurah Keongan. Awake dhewe kon nglimbuk ana ing kelurahan Keongan. Sing penting ora larang. Ora nduk. Sing penting didum kanca-kanca cukup. Aku kebagian tempe siji wis seneng. Nduk, 2 yuta. Gayengi kaya ngene kok 2,5 yuta sak deboke. Niki Pak tengkleng nggih rawuh iki. Wilujeng rawuh. Pak D. Pangestune. Bot neng lakone boten tutuk sampean sing nutuke. Ning ampun bayaran lho. Nduk, awake dhewe ora ijen. Ya mak, dikancani bintang tamu. Sopo mak? Mas Gareng. Mas Gareng jumeneng Mas Gareng. Wilujeng dalu, genduk limbuk. Wilujeng dalu. Nah, genduk limbuk mergo jek cilik mula genduk. Wah, cilik kaya ngene wis 2,5 yuta mula ibarate mulih entuk apa cempir apa-apa. Ning sonek gedhe ya mesti gajah. Ya sing baku nderek nyengkuyung lah nyengkuyung ya iki penake le ngono wae ya. Ya le, heeh. Nggone kagungan hajat iki kecamatan Mengeti Ambal Warsa Kutha Boyolali ingkang kaping 160 swidak sekawan. Nggih. Muga-muga Boyolali tetap jaya untuk selamanya. Amin. Allahumma amin. Tepuk tangan untuk Boyolali. Dan piye le, mayang pertama neng kantor kecamatan piye? Mongko Pak Muwarto ya kepengin rene ora kelakon. Sik ngombe dhisik. Oh lah wong dalang jak omongan malah ngombe iki. Andani repot musuh cah cilik iki repot. Lah nek dikasar ki engko malah nangis. Ciliki bosmu. Iya Bos, iya Bos. Iya Bos. Cantik bener. Aku ya deg-degan lho iki. Bayang-bayang ngene 2,5 juta lah garenge komandan pira. Piye? Yo nyuwun lagu. Lagu. Oh, ngaturke lagu apa? Kowe njaluk lagu apa? Lagu Apa? Caping Gunung. Ya ini Caping Gunung. Cah cilik-cilik iki lagune aja Caping Gunung. Pluk. Ngadeg kok, Pluk. Cah cilik-cilik iki umume lagune apa, Pluk? Nah. Wong dalange cilik kok Caping Gunung kok ya le ya. Nggih. Ya bose kok ya dituruti. Cilik ning bose kok. Diane awan-awan wis ngebel apa aja lali lho Pak Degareng. Ora le, ya nyawaku ning kowe tok lho. Ya. Nang payu keh tak jak.
Oh. Ya dadi nang Kabupaten Boyolali tak jak. oh, alhamdulillah tak dongake sok dadi dalang kuncara ya Le ya. Sok gedhe dadi dalang laris, sok Mas Gareng dijak ya Le ya. Ya nang kowe iki urip. Iya Mak, iya bener Mas, bener. Lah wong iki jek semene lah kowe umurmu piro? Iki agi piro taun? Le, wah kowe munggo dalang gedhe tak jak neng tak bacok ndasmu kok Le. Aja lah padha karo ndongake ngono kuwi kok ya. Ya ora. Ya donga dinonga kowe iki laris aku jek awet enom ngono lho Le. Ya ora enek kok kono gedhe kowe awet enom kuwi. Iya to. Enek kok ya. Ah, Cacilik iki patute lagune iki ya Cacilik ngono kok ya. Lagune? Lagune umpamane apa bebek atus kali apa satu-satu sayang ibu. Kowe iki wis sinau purung? Lagune sing satu-satu piye? Satu-satu. Terus ke iso ora? Ya iso. Satu-satu aku sayang ibu ngono lho. Aku pamane bumu. Ya. Aku bumu ya Le ya, Cak Bagus. Nah, coba. Nang tak warai. Warai. Satu-satu aku sayang ibu. Dua-dua juga sayang bapak. Ngono. Tiga-tiga sayang adik kakak. Ah. 1, 2, 3 Sayang semuanya. Tak cilik ngono kuwi anake sapa? Anake Wahyaka. Ya. Tak cilik kok ujug-ujug caping gunung apa ngerti capinge wong tuwek. Nek digawe kuwi basa Indonesia, digawe basa Jawa. Basa Jawa apa saya? Basa Jawa ya, Le? Nggih ngono lho. Nggih. Nah. Engko engko tak tukoke mari Mas. Ora kok kowe mingsat-mingsat apa krasa nguyuh apa piye? Nguyuh apa? Tak Nguyuh tatur ora sih apa apa-apa. piye? Tak tatur sih apa piye? Ora. Kuwi mau basa Indonesia. Saiki basa Jawa. Saiki basa Jawa. Siji-siji. Ayo padha ngaji. Loro-loro. Besok ben ra bodho. Telu-telu. Manut bapak ibu. Siji loro telu. Ayo mbeleh asu. Aja mbok turuti, aja mbok turuti. Salah kuwi, Le. Kuwi anake wong kono. Oh nggih. Yang siji loro telu ki sungkem bapak ibu. Kem bapak ibu. Ngono. Aku tak nang ngarep, Nduk, kowe nang kono, Nduk. Aku ning kene. Ya lah iki dawuhe panitia aku kok nang ngarep kok, Nduk. Mriki mboten enten. Mriki pun enten. Oh, nggih. Rene. Rene. Wis Le, kowe turu sik ora apa-apa, aku tak ngomong sik. Niki mangke ugi wonten door prize saking bapak-bapak panitia. Tentunipun ugi wonten syaratipun. Syaratipun mangke para tamu sedaya kedah saged jawab menapa ingkang dados pitaken kula. Ha, mung mangke. Heeh, mangke. Ngono. Terus ke mau teko ngendi mau? Siji loro telu. Siji loro telu apa Le? Sing bener Le. Sungkem bapak Ibu. Nah. Pinter. Papat. Ayo padha salat. 5 Nindake agama. 6 Atine ben tentrem. 4 5 6. Katoke suwek terus didekem. Wahahaha. Iki nyontone Lah dalang contone sing piye? lho. Sing bener piye? 4 5 6 ning ati gen tentrem. Kok atine tentrem piye wong katoke suwek? Ki kok ya. Lha kuwi bocah cilik-cilik nonton wayang ki katoke suwek apa ya tentrem ki prakur mingkap-mingkup bae kaya. Ya. Jaluk lagu apa neh, Le? Delok apa lagu apa Apa? Le? Lagu selawatan. Selawatan? Selawat apa? Sik piye? Aku kok ora ketok to dalange. Kowe kirin no, gen ketok. Dalang kok ora ketok. Dalang kok satu mo ngono ki piye? Selawatan, Pluk, selawatan dilegani. Cilik ning kuwi juragane awake dhewe, Pluk. Perkara sesuk nang omah ngene-ngene wis ben dilegani, Pluk, selawatan. Ya. Pepeling Le. Selawatan, Pluk. Selawatan. Tak legani ya, nggonen delok wae nya. Padang rembulane tanggal-tanggal 1
yen kepengin urip lumayan sregepono anggonmu ngaji salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah padang rembulane tanggal loro yen kepengin urip lumayan sregep sinau ben ora bodho iya rungokno salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah padang rembulane tanggal telu yen kepengin urip lumayan boyo lali harus bersatu oke nah iya. boyo lali gen maju rakyate kudu bersatu iya, ya le ya rakyate kudu manut karo pimpinane ya kudu ngerti karo rakyate iya kudune ngono iki sesepuhe dhewe iki ya anggota dewan iki iso mewakili aspirasi rakyat Nogosari ingkang kinurmatan nika inji Bapak Tengkleng alhamdulillah engko dijangkepi kono le santai wae le apane sing jangkepi ayo engko lakone sing nutukne kono mula sakniki para sedulur mangatindake dawuh Pak Gubernur maju terus pantang mundur menciptakan masyarakat adil makmur kita le saiki Pak Gubernur ora dhewe piye ijene sing bantu lah sing bantu nek gubernur sapa Pak Bupati iya dilagokke ngono heeh ya oh, manut nggih bos nggih ya Pak Gubernur dibantu Pak Bupati kerja keras sudah banyak menanti pembangunan merata di sana sini masyarakat jaya dan abadi sampun bos saiki anu Pak Bupati Gubernur ora iso ora dhewe lah terus piye enek sing bantu oh enek sing bantu iso mukur Pak Gubernur karo Bupati tok nggih lah sinten bos sing bantu sinten Bapak Camat oh Pak Camat dadi Pak Gubernur dibantu Pak Camat dilagokke bos nggih sampean sing ngurutke penak kula sing golek parikan kemut-kemut niki ayo ora apa-apa nglugane caci lek iya Pak Bupati dibantu Bapak Camat menyampaikan aspirasi pada rakyat iya jadilah masyarakat yang sehat hindari narkoba dan miras yang maksiat loh sampun bos saiki Pak Camat ora dhewe loh Pak Camat ora dhewe apa meneh ijono sing bantu dibantu sapa le Lurah Bapak Lurah Pak Lurah nggih dilagokke melih ya kudune bose iya cilik-cilik bos mentes lho kae Camat dibantu lurah pariane piye ya lurah Bapak Camat dibantu Bapak Lurah kerja berat dan tidak boleh ogah harus teliti ngurusi surat nikah sebab akeh wong meteng radi ningkah apa enak sak kecekeli lah kono gon ngurutke tok penak Mas Gareng ngawur piye le piye saiki Pak Lurah ora iso dhewe lah terus piye dibantu karo sing bantu sapa RT RW coba lagokno iya nggih bos nggih lho bayar 200 nek rasane nggih Bapak Lurah dibantu RT RW supaya kabeh tentrem lingkungane kerjane berat
ning sithik bayarane mula disambi bandar dadu wae sanget cekele ngawur wae sanget cekele dituruti timbang kewirangan kok timbang sing bener ngono lho lah ya ulung RT ki yo rekoso gaweane ki tenan bukti lan kasunyatane kok nduk ning bayarane ya gur sithik ora apa-apa nek ra disambi kepiye kok nggih to Bos Mas iki mau kan pejabat nggih saiki petani lho saya petani coba dilagokke nggih yo kok dilagokke petani sik nggih petani nggih Bos nggih lagune piye petani petani lagune piye repote dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate jek diundur-undur repote yen garap sawah salate aja nganti wegah apa maneh yen wayah panen salate aja nganti leren sampun Bos saiki yogane sing tukang kendang jaipong dicondro dilagokke tenan iki pemerak dalang cilik tak pites tenan kok aja blong rekoso lho blong nyanyi ngene ora apa nurutin timbang nangis kowe nangis ra sing ngendang sing gendong repote yen dadi Bob ora usah mbok kendangi repote yen dadi yoga salate blas ora ana yoga sing tukang kendang ora tau salat senenge wedoan apa iya ya le sak kecekele wae wong spontan iki sak kecekele dalange gorobok kabeh kuwi mau kan yoga terus saiki penyanyi sing sandikmu kuwi aku ya disagokke le kudu apik lho awas angger apik awas repote dadi penyanyi salate kadang ra mesti penyanyi sing lemu dhewe yen ra payu nyanyi ya nyambi ayo dodol tempe oh ya tempe bosok apa neh iku iki pokoke nuruti saiki nggo aku nggo dalange coba nang nggo aku piye lagokno awas yen ya awas nolak buat cek tenan ya Bos ya caci lek iso ngecek lho curakan ya repote yen dadi dalang salate ora tau gotang dalang anom trijo kangko piyayine sregep ngaji tur dasare lomo apik ta ayo kono sing bayar kok ya Ren Mas Gareng apa Renio piye gandeng apik-apik aku akeh idit 50.000 atur nuwun ya le gene kowe ngerti aku tenan kowe lho ijek cilik wae wis ngerti karo aku iya nek gedhe ngono kaya ngopo kowe ya le ya nek kok ganti cangklong ibuku 50 padha dene plok-plok lah iki kok ya lucu wong caci lek mbok jaluki dhuwit ora lumrah kudune kowe sing ngeweki nyale nggo tuku kathok jero aneh kowe iki kok ya wong wis tuwek kok malah kudune ngeweki kok malah njaluk lah iya iki le aku nyelani ya le ya nggih saka dawuh Bapak Panitia niki wonten doorpress tak wacane sik ya le ya nggih dateng Bapak nggih Pak Dik ya niki wonten doorpress saking Bapak Panitia nggih niki doorpress nggih enten kathah sanget niki enak tipine barang wis pokoke isine akeh ingkang sepindah menika saking Lembaga Keuangan Syariah BMT Berkah Group alamat Jalan Raya Nogosari Kartosuro kilometer 2 Putat Nogosari Boyolali wewengkon Nogosari
Sinten ingkang saged jawab pertanyaan kula niki mengke pikantuk hadiah saking. Jawabnya nganggo tulisan apa langsung, Mas? Ngacung langsung. Oh, ngacung langsung ya. Saking BMT Berkah Group. Pertanyaan angka setunggal, apa kepanjangan dari BMT? Apa kepanjangan dari BMT, Bapak, Mangga. Ibu? Wonten Monggo, Pak. Mas Tengkleng ya urung karuan iso. Niki. Ya, mriki sepundi niki? Ya, mriki monggo Pak, mriki Pak. Ngapunten, paring asma sinten? Witoyo. Oh, nggih Pak Witoyo nggih. Nggih. BMT napa? Baitul Mal wa Tamwil. Dipun wangsuli, Pak. Baitul Mal wa Tamwil. Wah, alhamdulillah leres monggo di anu. Nah, nggih. Oh, niki Pak. Matur nuwun. Nggih, matur suwun, Pak. Niku kulkas, Pak. Nggih. Kulkas kok semene. Lah ya didol nggo tuku kulkas entuk. Apa meneh? Angka kalih, sebutkan jenis produk BMT Berkah Group. Nah, produknya. Monggo. Sinten? Sebutkan produk Ibu. B. Monggo, Bu. Enten. Endi? Monggo. Lah kok panitia kabeh? Heh? Lah kok sing ngacung panitia Oh, kabeh? panitia ya urung karuan iso jawab kok ya. Ora apa-apa. Napa, Pak? Produkipun setunggal deposito, Nggih. tabungan, Nggih. dan pembiayaan. Wah, matur nuwun, leres. Lah niki gandeng panitia sing nampi kula, Pak. Mesti. Ora itu. Nah. Terus Kiki ndi wong digoleki kok malah mbok jiko iki. Nomor 3, di manakah letak kantor BMT Berkah Group cabang Nogosari? Ah, iki kudu panitia kudu. Monggo, Pak. Wis, Oh. Pak. Yoko. Ndang Yoko. Sik panitia niki yoga entuk mboten niki. Non. Sing niki mboten, soalnya niki maca jawabane wisan. Soale wis diwaca jawabane, liyane wae. Iki. Nggih. Wonten pundi? Alamatipun menika Jalan Nogosari, Mangu. Menika tepatipun manggenipun Desa Putat, sebelah selatan SMP Muhammadiyah 11 Nogosari. Apal, kulino golek utangan apal ya. Matur nuwun. Nggih, matur suwun, Nggih. Pak. Matur nuwun. Niki rumiyin saking Doorpress saking BMT Berkah Group mangke saged kasambet Doorpress ingkang sanesipun kathah sanget menika saking kecamatan ugi saking Mas. Hah? Sing iki. Iki